Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Para kiai, para ibu nyai sedaya ingkang kita mulyakaken, khususipun anu karom panjenenganipun Gus Lutfi, dalah kiai lindunipun ingkang kita mulyakaken, sesepuh kasepuhan Pak Lurah, Pak RW, Pak Kadus, Pak RT, Bapak Ibu masyarakat Karangkana, muga-muga bablas ahli swarga. Sedaya kita hormati lan kita dongaaken mugi-mugi do paringi sehat, panjang umur, duwite akeh, iso kaji kabeh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Lekas ngaji nggih. Ngamati kula aja ngamati mobile kula. Siang punika kita patut bersyukur dhateng Gusti Allah pun paringi kesehatan, kesempatan, kenikmatan, sehingga kita waget hadir wonten ing tempat ingkang sae, dalam rangka sae sareng-sareng tiyang sae. Harapan besar kundur saking majelis punika sedaya dados tiyang sae. Setunggalipun wekdal Bapak Ibu Kanjeng Nabi, sahabat matur kalian Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Kanjeng Nabi kula tak matur, sinten umat panjenengan sing bakal mlebu swarga sareng kalian jenengan? Masya Allah, ini kan setunggalipun pertanyaan sing luar biasa, Pak. Karepe sahabat kan nunjukke iki si A, si B, si C, si D. Ternyata jawabane Kanjeng Nabi nggih di luar dugaan sahabat. Sahabat, awakmu narak ngerti umatku sing bakal mlebu swarga bareng karo aku? Justru umatku sing rung tau petok aku. Masya Allah. Sing uripe ora bareng karo aku, rung tau jagong karo aku, neng percaya dawuh-dawuhku, nderek ajaranku,
lan seneng karo awakku. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham jenengan iku? Pak, Bapak, jenengan wis tau petuk Kanjeng Nabi? Bu, sampeyan wis tau sumerep Kanjeng Nabi? Sing do nglemprak wis tau ngimpi petuk Kanjeng Nabi ngimpi? Nek kula mending sithik wis tau bola bali ziarah nang makome Kanjeng Nabi. Wis tak dongake kabeh muga-muga iso ziarah rono kabeh. Amin. Senajan kula panjenengan rung tau petuk, rung tau mresani. Karena masanya jauh Bapak Ibu, 1500 tahun. Rong tau jagong bareng. Ning kiambak ora tresna karo Kanjeng Nabi. Leres? Kiambak nu sayang karo Kanjeng Nabi. Nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Salah satu bukti nderek dawuh, salah satu bukti mencintai. Siang niki sobuktekke lan dadi seksi. Ninggal gawean, ninggal kesibukan, ninggal anak, ninggal bojo, jagong bareng, lenggah bareng, ana sing jagong, ana sing slonjor. Sak perlu mulyake Kanjeng Nabi. Muga-muga iso dadi seksi sok mlebu swarga bareng ro Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Masya Allah. Kula ngaji nek kelingan kesel arak mangkat pegah. Nek kelingan lingin iki lho. Masya Allah. Aku diundang rene iki tak legake iki. Iki kelak ora percaya. Wong di acara nang tak kok amung layat terus kira. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulawe dhewe utama iki sing penting seneng karo Kanjeng Nabi. Sampeyan aja kuwatir Kanjeng Nabi kok wani njoman jamin swarga kaya apa kekuatane karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak ceritani Bu. Iki melu salam bang luar iki. Cerita iki anyar iki nang salam rung tau tak omongke. Ya pancen urung do ngundang barang. Iki saiki kok saya sepi kahanan iki kepiye to iki kaya. Nek biyen ki yo jan Agustusan ki mending ngundang kiai saiki kok blas ora. Wong kene bolak-balik ngundang kok ora tau ngundang. Nek aku berarti ya seneng, berarti aku ngundang sepisan terus do paham ra ngundang meneh. Gusti Allah ling ngendika teng hadis qudsi. Laula Muhammad la khalaqtul aflak, laula Muhammad la khalaqtul jannah. Gusti Allah ling ngendika. Upama ora merga Kanjeng Nabi Muhammad, donya sak isine ra tak dadekke. Upama ora merga Kanjeng Nabi Muhammad, swarga ora tak gawe. Masa dadi donya digawe, alam digawe, swarga digawe, iki mung gaweke Kanjeng. Malah istimewa meneh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Bu
ana sahabat 10 iki jek sugeng Kanjeng Nabi mani swarga. Masyaallah. Di antaranya sahabat 10 napa sing paling terkenal menika sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Masya Allah. Jadi sama ngundang aku ki jan ora kleru tenan akhirnya. Ana sing pojok kono iki ana sing serik Mas kok ora ana sahabat Jumadi ya kan. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sampeyan tak critake ini karo kanjeng men yakin mergo ijono to saliyane wong NU kan kalau muludan kan ora seneng. Biasa kok ndodok di istimewane apa? Ora paham. Nggih mboten. Kaya ana wong kok takon istimewane rokok wong ra ngrokok ya ora ketemu. Ana wong takon kok istimewane kopi pahit. Halo. Poso-poso. Yo kiai yo ora kok bekerja ya poso. Sementing kula naiti wis alhamdulillah. Halo. Halo. Tak teruske Bu. Bahkan setunggalipun wekdal Bu, Kanjeng Nabi niku sauntara wahyu niku mboten medun. Kanjeng Nabi lenggah. Terus meresani nginggil malaikat Jibril rawuh. Kanjeng Nabi jenengan kok mendel sing susah niku menggale napa? Jenengan niku tetep nabi pilihan, penyelamat donya akhirat. Dengan badhe suwunke dinai mawat akar buka wa makola wala saufa yutika rabbuka fatar. Ngersake napa jenengan mesti diparingi. Jawabane Kanjeng Nabi karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril, kula le susah ora mikir njaluk duit, ora mikir njaluk jabatan, ora mikir njaluk bondo donya. Tol nak rak bagi dhewe kono. Anjenengan le susah napa? Kula le susah ke nyuwun karo Gusti Allah piye carane men umat kula mlebu swarga kabeh siji wae aja nganti katut mlebu neraka. Masya sallallahu ala Muhammad. Aja duduk. Sallallahu alaihi wasallam. Jenengan nek mau lisane atine mantep disambungke karo Gusti Allah kaya-kaya ke preso Kanjeng Nabi. Nggih. Baleni sallallahu Kanjeng Nabi
mirengke selawatane awake dhewe jan kaya-kaya ke mesem. Allahumma Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Gusti Allah ling ngendika karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ke wong Karang Kamal domongi. Ngendi jenenge? Oh, berarti bener. Domongi wonge nek ngaku seneng karo Gusti Allah, ya seneng karo Kanjeng Nabi. Lah wong ku nek wis seneng karo Kanjeng Nabi, balik arak disenengi Gusti Allah, lan dosane arak dilebur ngapura karo Gusti Allah. Allahumma kamangka kula jenengan gelem dong ibadah, gelem salat termasuk gelem ngaji niki lho. Sampeyan gelem selapanan karo Gus Lutfi, gelem ngaji, gelem salat, gelem jamaah, ora mergo sugih. Nyatane sing luwih sugih ora salat wonten mboten? Sing bengok biasane cok ije melarat. Kiambak gelem ngaji ora mergo sugih, ora mergo pinter, ora mergo kuat. Ning gelem ngibadah ki mergo oleh pitulungane Gusti Allah, mergo disenengi Gusti Allah. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi mayyasa'u ila siratimus. Allah mengundang kula panjenengan menjadi ahli surga, orang baik, orang soleh. Tetapi laki-laki wa yahdi mayyasa'u ila sirati mustaqim. Hanya yang disenengi Allah, hanya yang dikehendaki Allah. Wong sing gelem masuk nang lingkaran-lingkaran napa sing diremeni Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sekali lagi ki ambak gelem salat ki ora mergo kuat, ora mergo rusa. Ning mergo oleh pitu. Lah wong nek oleh pitu wis disenengi karo Gusti Allah, wis istimewa uripe. Halo. Wong kok disenengi karo Gusti Allah ora ngruwung, Bu. Inna waha a'tadunya liman yuhibu waliman la yuhibu walakini din ilaman yuhibuhu. Kanjeng Nabi le ngendika, nek urusan Gusti Allah, nek urusan dunya ki seneng ora seneng karo Gusti Allah ki dipadha. Salat ora salat tetep madang, leres. Salat ora salat tetep ngopi, leres. Salat ora salat tetep ngerokok, ya ora? Neng nek urusan ibadah, urusan ngaji, urusan selawatan, urusan sedekah, ora kabeh wong dine kesempatan kecuali wong disenengi Gusti. Ki barokah le seneng karo Kanjeng Nabi. Masyaallah. Lha wong nek seneng karo Gusti Allah adoh dadi ora meneng kabeh. Adoh dadi, abot dadi, larang we dadi. Ambok omahe karo masjid adohe 100 meter cedhake nggon Kang Supri kono. Subuh krungu adzan salatu khairum minan naum. Adzan subuh rak ora cetha to. Wong suarane adzan ya ora banter, ora cetha. Ning wis disenengi karo Gusti Allah, langsung lilir mak jenggirat, bantal tendiang, guling tendiang, kasur tendiang, bojo ya aja.
Halo. Tapi tiang nek rung disayang Gusti Allah, omahe cedhak masjid niku ora tau sapa masjid. Onten apa mboten? Wong nek ra disenengi Gusti Allah, omahe jejer musala nu rupane karpet iki kok ya ora weruh. Masa muga-muga barokah muludan, barokah ngaji, dadi wong apik kabeh, dadi wong soleh kabeh, dadi wong bener kabeh. Masya Allah. Anta Samsun, anta nurul, anta Samsun, anta nurul, anta iksiru wa khali, sallallahu muga-muga sing do maca selawat sing do ikhlas, muga-muga iso do kaji kabeh, iso do umroh kabeh. Allahumma lah cara untuk wujud menyayangi Kanjeng Nabi, pelampiasan kusik lek ngubengi kotake kusik ya sik ngaji sik engko tak ne wektu kita ya aku wis nggo dhuwit iki sik tak ngaji sik pinggir sik engko ora metu akeh engko ndak le ngaji ndak kepotong-potong wis njaga ngono sik kowe rasange tak dongake jodone apik ya. Sementing wong wedok nek golek bojo sing wong wedok ki sing bujangan, aja bajingan. Halo. Lah cara untuk mewujudkan mencintai Rasulullah dengan berbagai cara dan berbagai model. Cara wong Jawa kaya awake dia berjanjen. Ya berapa? Mriki tasih mlambat atau berjanjen? Kudu urip-urip kuwi. Tinggalane Mbah Dalahar Watu Congol. Tinggalane Mbah Mat, tinggalane Mbah Ndori. Urip-urip nggih. Ya wong Jawa ki ya nyarabi soli ora apa-apa. Nggih mboten? Werna-werna, Bu. Ana sing wujud mujadah, ana sing wujud dzikir akbar. Nggih, nek cara nggon Mbah Watu Congol, wong anake seni nganti 1 minggu. Nggih mboten. Cara Mbah Sultan Jogja nganake grebet sekaten. Warna-warna, Bu. Nang Pemalang, Pekalongan kono ki nek bar pengajian, Bu, rampung terus kon dodahar. Ngono Bu, piring siji-siji. Lah nang piringe kuwi ana dit 1.000. Wah, nek kene gelem kaya ngono kuwi lah urung jam 11, urung jam 10 wis nggone wis ramot.
wujud seneng karo Kanjeng werna-werna Bu. Nggih mboten? Nek cara wong Kebumen, wong Purworejo Bu. Nggih. Kula mau bengi ngaji ning Purworejo. Nek muludan ku dong gawe tumpeng sak gedhe-gedhene. Ora percaya matur karo Gus Lutfi. Tumpeng sak gedhe-gedhene terus kok ingkung, kok grame buah komplit Bu. Wis jajan komplit terus tumpuk nonggon panitia sak kampung. Engko ana jurine dilombake sing paling apik dhewe, sing paling gedhe dhewe, sing paling pepak dhewe, sing menang dhewe terus lebokke nang mobile kiyaine. Kuwi nang Purworejo mau bengi ra percaya. Ra percaya takon supire ke. Nek ndarani kene gawe-gawe. Ya mawa desa ya mawa. Ah kene ya mbah nek kene berarti. Ora nyung cocok golek turah-turah senek lho. Weh saking senenge karo Kanjeng ngono Bu. Masyaallah. Wong jelas wong gelem berinfak sak dirham. Niki dirham cara mbiyen cara nggen ki ambak ya basane sak dirham ki 1000 lah. Kanjeng Nabi le ngendika, sahabat le matur, wong gelem berinfak sak dirham arak belekke ganjarane rezekine kaya gunung Uhud. Ya gunung Uhud cara nggen ki ambak ya gunung Merapi. 1000 kok dadi gunung Merapi. Apa meneh nek ingkung siji. Wah. Samang kok yo tenor-tenor ado nggawa apa kok anteng kowe iki. Asyaallah. Mula iki masyarakat dong anake hall tiap tahun tiap tanggal pinten niki? 12 Syawal dibareng karo khole Mbah Kiai Kormarwah. Ya Allah, muga-muga sing do ngetekke infak, ngetokke apa kuwi jenenge rejeki, ngetokke pangan, ngetokke apa. Wis minim tenaga lah. Ora ketang ribut melu masang-masang apa. Ora ana to wong sing ora kerja ming ribut ngalor itu. Ana to Pak ngrokok gayane iki wis beres apa urung kae niku. Ya menyen wong ya werna-werna kok. Sing gaweane nariki niku ya ora tau mbayar niku. Masyaallah. Muga-muga digampangke karo Gusti. Mula panggonan-panggonan sing ngerti istimewane barokahe nganake prengetan. Nek nganake acara do rebutan Bu. Cara nganake muludan ngono le rapat ora sak kesuwen maghrib dibuka isya rampung. Sing sugih-sugih ngacung aku tratak sak cukupe. Ana sing ngacung aku kursi sak mejane. Ana sing sugih cucuk tenan aku snack sak madangi. Ana mung sugih ning ora paham Mas, aku sound system sak kabele niku. Ana sing sugih terus sembut, aku kiyaine. Gini-gini. Ning ya ana wong wedok sing model-model ya usule paling terakhir, aku turahane. Masya Allah. Muga-muga wujud apa wae tenaga, pikiran, rezeki, infak, rampo pengajian urusane digampangke karo Gusti Allah. Rezekine tunggah karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya wis. Kotake narak dubengke aku ndak. Era palah meneng doang ke. Palah ngombe, palah mangan. Kowe iki wis lemu-lemu ku mangan malah. Selawatan.
Allahumma sholli ala Muhammad. Assalatu ala nabi wa salamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi wa salamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi wa salamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi wa salamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Khairu man wati as-sara al-mushaffa fil wara man bihi khullat umra kullu abdin mudnibi. Khairu man wati as-sara al-mushaffa fil wara man bihi khullat umra kullu abdin mudnibi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Man lahu min mushbihi fazza ummatuhu bihi. Man lahu min mushbihi fazza ummatuhu bihi. Man yamut fi khumbihi halla kullal matlabi. Man yamut fi khumbihi halla kullal matlabi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. As-salatu ala nabi wassalamu ala rasul Syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Sing ngamal 100.000 tak dongake taun iki munggah kaji. Sing ngamal 100.000 tak dongake tambah sugih. Amin. Ora sampean kok serik kenapa? Alhamdulillah. Ya sing ngamal 2.000 tak dongake iso ziarah nang makome Mbah Raden Syahid. Nyek ming 2.000 kok Mas. Kaya ini 2.000 tekan Madinah kok aduh banget. Ya tekan kono ora apa-apa lah. Alhamdulillah. Lah nopo istimewane Kanjeng Nabi? Niki bola bali ceritake karo Gus Lutfi. Cara ting berjanji dingendikake, ya wong Jawa ya ceritane berjanji to. Falamma tamma kamalan nasu khalqan wa khuluqan dzati wa sifatu saniyah.
ada dua keistimewaan Rasulullah yang tidak pernah diberikan umat sepanjang zaman. Siji kholkon, loro khulukon. Siji suroi Kanjeng Nabi, loro akhlake Kanjeng. Dadi nek cara teng berjanyu Kanjeng Nabi wong paling bagus, paling ganteng sak donya, angta samsun, angta cara digawe itung-itungan Bu, Kanjeng Nabi cara bal bunder, Kanjeng Nabi iki 50% dhewe. Sing 20% paringke Nabi Yusuf. Sing 20% nehke wong sak donya termasuk Yono Sutris Jumadi Yanto. Yanto ndi? Pak Yanto ndi? Oke, sama ini yang nonton kayak ya ming seprapat sama ini. Masa, wah, masya Allah. Mulai samang nek nong Mekah Bu, jan kadang cok ono wong petuk resi gede dhuwur, kayak weruh niku lho. Wah, seprapat wis kaya ngono. Apa meneh kok Kanjeng saking baguse Kanjeng Nabi, saking resike Kanjeng Nabi, saking mencoronge Kanjeng Nabi, sahabat ku nek matur mboten tahu meresani Kanjeng Nabi, dingkluk saking ra kuwate Bu. Sama ana wong bagus dhewe ora pernah metu-metu mripate niku. Oh bapak bombam kaya bapak niku ya ora kaya ngono. Tetapi Gusti Allah, halo, Gusti Allah ling ngalem Kanjeng Nabi ting Al-Qur'an mboten bagus sing rupa, tapi bagus sing ati. Fa innaka la ala khuluqin adzim. Engkolah akhlak yang mulia, engkolah akhlak yang sempurna, engkolah akhlak yang istimewa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenging nopo Gusti Allah ngalem Kanjeng Nabi ting Al-Qur'an kok mboten ting rupa, kok nang ati, nyuwun sewu. Krana bagus sing rupa, ayuning rupa ini dibatasi dengan umur. Wong lanang ketok bagus nek ijeh, wong wedok ketok ayu nek ijeh. Leres mboten Pak Yono? Kaya ngono kuwi Bu. Tapi bagus sing ati, ayuning ati tidak dibatasi dengan umur. Wong lanang nek pancen bagus tenan atine. Saya sepuh umure, saya sregep ngibadahe, saya gedhe tanggung jawabe, saya bagus kelaku. Muga-muga apik kabeh. Wong wedok ya ngono. Nek pancen ayu tenan atine. Saya sepuh umure, saya sregep ngibadahe, saya apik akhlake, saya ngajeni ro garwane. Bapak, mriki ndak ana wong wedok sing cok wani ro wong lanang? Samang ngrasa wedi, Pak? Pak, mriki ndak ana wong wedok sing cok nyentak-nyentak ro wong lanang? Samang kok mendelik aku nambah bodoh. Sing pojok kono sing tengah sing selonjor ke ana sing ra trima. Aku ya ora tau nyentak ro bapane. Ha ya wong wis rondo. Sudah wis mati bang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulai dhewe sithik rong ithik ayo nyonto Kanjeng Nabi. Saya sepuh umure kudu saya apik kelaku.
Teng pundi-pundi kula matur Bu. Tiang niku setiap berganti 10 tahun ada perubahan kehidupan. 10 tahun pertama balik. 10 tahun kedua usia cerdas. Jadi umur 20 tahun ini cara sekolah S1, cara mondok tamat. Cerdas orane uang umur 20 tahun. Ana bocah 20 tahun kok urung cerdas. Wis bodoh ra apa-apa sementing barokah. Allahumma. 10 tahun ketiga usia menikah. Mula wong wedoke semangat menikah 20 tekan selawe, wong lanang semangat menikah selawe tekan 30. Cara Mbah Khudori Tegarjo ora lanang ora wedok pokoke nek iso aja nganti punjul saka 30 ndang nikahke. Muga-muga barokah ngaji sing rung do rabi cepet jodhone. Wong goleke jodoh, golek mantu ki sing penting wong apik. Nek wong apik ki akeh. Nek wong sempurna ora ana, sing ana mung sempurna mung Kanjeng. Sama golek mantu kok sempurna nganti bingung. Wong apik ya balik meneh. Sing penting sregep ngibadah, akhlake apik. Ngono. Wis 10 tahun keempat 40 tahun ini adalah usia istiqomah. Cara Imam Ghazali, ana wong umur 40 kok ngibadahi rung cetha, nek ora dipeksa uripe saya maju, saya ora cetha, Pak. Betul? Mula cah nom-nom dirungokke, anak-anake sambang ku domongi, sing wis umur 40, nek iso le mendem leren, le mabuk leren, le main leren. Muga-muga barokah ngaji dadi wong apik kabeh. Amin. Mula wong ora dibagi dadi papat. Bayi, bocah, nom, sepuh. Bayi lahir tekan 5 tahun. Bocah 5 tahun tekan 20 tahun. 20 sampai 40 muda. Nek wis 40 munggah iki ora bocah, ora nom, ora muda. Mula wong nek wis muni 40 munggah, tanda-tanda penuaan wis mulai muncul. Wong nek wong wedok ora kopen, mulai melorot kabeh. Nek wis muni 40 munggah, wis pipi mulai untu mulai rambut mulai nek muni tuwa ora kena dapusi, Bu. Mula akeh ana wong wedok mbiyen gek cewek ra tau kudungan, ra tau jilbaban, mandang wis tuwa kudungan jletit. Ini persoalannya bukan masalah nutup aurat, neng nutup uwan. Ketoke wong ana slonjor ketoke ngene. Muga-muga bar ngaji dadi wong apik kabeh. Masyaallah. Alhamdulillah. Ngono, Bu. Cara ekonomi ya ngono, Pak ahli ekonomi. Wong sukses apa ora ukurane 40 tahun, Pak. Nek pancen bakat sugih, wis sugih 40 tahun kuwi. 30 tahun menikah kerja sing tenanan. Carane sugih cara Kanjeng Nabi rasa aneh, kerja sing tenanan, cara santri jamaah aja nganti potol, mbengi mujadah, esuk poso. Tepuk tangan sing tenanan. Nggih. Nggih. Lah iya, sing aneh iki rak ya wis kerja aras-arasan mujadah ra gelem. Nah, liwat dhuwur ora metu ngisor ra tukul. Akhirnya nang tengah-tengah dadi tomak. Elek-eleke wong tomak, wirangke karo Gusti Allah. Aja cocok tomak. Tomake karo Gusti, tomak kok karo uwong. Kapusan, Pak. Kula ta ora mangkat ngaji jame rak kesusu, Bu. Jam bengi sak kesusu wong Purjo iki mepet kebumen kae. Wis pokoke arep maghrib mangkat, Pak, mbok mariban sik, Pak. Dahar sik nang dalem, ora Bu iki cok kesusu, Bu. Tur biasa nang kono nek arek ngaji cok kon madang sik.
Tenan tekan kono 9:30 wis sekores karek nunggu kula Bu. Tekan gone tek. Masa warung dikapak-kapake ya ngelak ya lesu. Wedang ora metu apa ora metu ana mbagek ketek-ketek sugeng Pak Kiai. Sugeng aku ne ra sehat ya ora tekan kene aku niku. Teko meneh tek-tek tak kira ki enggak ke kopi apa tek-tek malah takon sange dalem jam pinten saurunge maghrib aku ngono. Masya Allah. Tek-tek teko. Iki tak kira ki arek nawani apa? Kalih sinten? Kalih supir aku. Ya nang pinggir iki wis ana prasmanan. Bening rak ya luwes lu Kiai kula tak madang krin nggih kaya. Tenan Bu ngaji nang dhuwur ya blas ora metu apa-apane Bu. Ha kok ngaji mes setengah jam kok bali medun saka panggonan deliyu-deliyu ngene iki. Aja tomak. Tomak ya rak diwirangke karo Gusti. Halo. Ngono, Pak. Apa meneh wong lanang kudu kerja. Nggih. Nggih. Omah-omah kok sing golek duit wong wedok, wong lanang ra kerja tenan, Pak. Ra kajen sampeyan, Pak. Betul. Pak Yono mireng ora kuwi? Jajal wong lanang bali saka pasar IDJ jagong kursi. Rak DC dhewe. Wong lanang apa? Ya ini jejagong kursi ora ngerti buta akeh. Jajal sambang ngira rumangsa ora iso golek dhuwit teko meneng niki. Sambang iso golek dhuwit sentak ngadeg. Ros pisan kas Bu. Pisan kas Bu. Wondem boto cocotmu kuwi. Halo, pokoke kudu golek syukur perwira orane sing penting ha. Sing penting ha. Ngono nggih. Wong golek dhuwit cara Kanjeng Nabi ki loro, ana kasbi ana wahbi. Ana apa? Ana wahbi. Kasbi ki ketok macul. Dodol mie ayam, dodol bakso, nyewake tratak, nyewake son, gawe showroom. Mek krambil nderes kuwi jeneng kasbi. Lah nek wahbi kuwi ora kerja ning metu dhewe. Kuwi kelase Pak Kiai. Wong kono kon jamaah sajek ya ora gelem. Bengi kon tahajud ya muni ngantuk. Kon deres Quran sedina sak juz kele sak kebet ya le ango ping 70. Halo. Kaya ngono kuwi bi. Umur 40 ki usia sok ngibadah ya kudu tenanan donyane syukur wis tumata. Allahumma. Amin. Nek ming donyane tok tumata do ngibadah ra tumata percum 10 kali 5. Halo. Iki meh rampung iki. 10 kali 5 50. Nek 50 ki wis separo abad Bapak Ibu. Ngoten kaya kula umure wis 50. Nek wis 50 hidup di mana? Tinggal menikmati kesukses. Wis ndelok anak, ndelok putu, kudu wis mulai mapan ngibadahi anane ming sapa masjid, jamaah, musala, ziarah kubur. Halo. Sing lakoni sing ditindakake ora ndi apike, ora ndi senenge. Neng nek wis umur 50 ki ndi sing ana manfaat. Halo. Ngono, Pak. Nggih. Umur 50 kok. 10 ke 6 swidak. Wah, nek swidak cara Kanjeng Nabi wis OTW mati. Wong Kanjeng Nabi le menengarai ngumru umati baina sitina wasabina. Umure umatku ming antarane swidak tekan 70. Kanjeng Nabi ki ambak swidak 3, Pak. Mula samang ini wis do umur swidak do rungokke le ibadah sing sregep. Nggih. Le ngaji sing sregep, jamaah sing sregep. Slapanan karo Mas Lopi sing sregep. Nggih. Ngono Bu ana pengajian teko hadir, ana selawatan hadir. Wis swidak le nggo HP leren, Pak. Genti tasbih.
Lewi Anan leren, le Tokang leren, le Eman leren, le Benan leren, tukau ke istighfar, tukau ke maca tasbih, tukau ke dzikir, tukau ke maca tasbih. Syukur do melu tarekah. Cara Mbah Halwani Berjan, wong umum tarekah wajib, kiai ora wajib, cocok Mbah. Arak napa meneh wis sepuh. Nggih. Nggih. Pokoke rungokke sing umur swidak munggah HP mulai awan iki lereni kabeh, pateni kabeh, nehke putune, nek perlu gepuk cemplungke banyu. Siap. Siap. Kon leren malah dolanan HP kowe. Weh! Weh! Wong kula ora nggo HP ora apa-apa, Bu. Kabar ngundang men mara dhewe ya apa ora? Ane nggo HP malah ming dhewe anan tok. Sesuk kiai kok ming turahang paketan. Ngundang mara dhewe ra mara ora tak angkati sak karepmu aku ngono to. Ambelekke kaya wong tuwa meneh nggih mboten. Halo. Ala samang wis umur swidak 5, Mbah. Ha kok IJP-cenan. Wong kancane wis finish kok gek setar. Ki Mbah, jenengan wis ora nggo HP to, Mbah? Iya, niku manjen ora tuku ket biyen kowe iki. Sing tak omong sing gawa nek ping blas ra nggawa ya ora sah. Nggih. Nggih. Wis ngono. Dong wis umur swidak 1, swidak 2, Pak. Omone swidak 3, Pak. Omone kesamang swidak 4, ta. Wis nyalip Kanjeng Nabi, Pak. Kowe lekne Pak Yono barang kuwi. Le dong ibadah dong sregep nggih selapanan mangkat terus pengajian mangkat. Silaturahmi sing apik atine mencedhak karo Gusti Allah. Muga-muga sing tak aturke manfaat. Amin Allahumma pun bareng-bareng donga yo. Kula nek wis muni krungu bedhug burawani suwe-suwe merga pesene bapak kula arak ngaji awan bengi sak karepmu ning pesenku siji napa Pak nek ngaji ra kena nglangkai bedhug. Sapa semene keplengkang ngono kae. Turun nggih. Di panitia langsung do nganake masyaallah. Wau kula dipinarake non Pak sapa wau? Mbah Kaji Sumar minarake Mbah Kiai. Muga-muga urusan rezeki tambahi gampang karo Gusti Allah. Jenengan sing derek rawuh, derek infak, derek sedekah muga-muga urusan lan rezekine digampangke karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Iya kana mesti kana sami siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sahure tak dongane iki infake lek 1.977.000 1.970 hasilnya 1.800.000 lho iki. Ora samang kok serike cok napa. Wong cara nang kitab Ihya kuwi wong sedekah ki arak domongke ora domongke padha wae sing penting atine. Betul? Daripada samange ana kotak mlaku Jumatan 2000 dadak tutupi sing arek ndelok 2000 ki sapa? Dadak dikrukup ngene iki sapa? Turun nggih Bu nggih. Aku jane iki nek ngaji kuwi tengah jam montang-manteng ngene lho. Aku saka omah takon karo
supire iki jarine kon munggah jam piro? 10:30 Pak. Oke, aku dengar. Oke asik aku tekan Mbah Kaji kae. Sebelum Mas Lutfi, Mas, aku gak arek tahlil. Wah, iki yo ngalamat iki aku. Ora apa-apa, adungake jam ora apa-apa sing penting mangsane luhur leren. Cara punjul sithik ora apa-apa. Cara wong NU kan yo salat telat sithik ora apa-apa mergo ngaji. Timbang salate tepat ning ra tau. Kuwi pasang story lumayan kuwi. Iki aja lali Usman Ngali ngene iki. Iki pelarasi ndonga-ndonga nek ngene carane iki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwali wal akhiri wa radhiyallahu an kulli sahabati rasulillah ajmain wa nasaluka mujibati rahmah wa zaima maghfirah salamatan min kulli ismin wal ghanimatan min kulli birin wal fauza bi jannah wa najati minan nar wal afa indal isab. Ya Allah Gusti nyuwun dhateng panjenengan barokah pengajian, barokah khol, barokah maulidun nabi. Muga iman Islam istiqomah, muga wayahe soli-solika, rezekine lancar berkah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, sing susah dadi bunga, sing ndang grado paringi sehat, sing dodol laris dagangane, sing tani akeh panene, sing di usaha lancar usahane, sing rundi bojo cepet jodone. Sing suwe nikah rung di anak cepet di putra. Dadi wong mulya sugih donya akhirat, tentrem donya akhirat, iso kaji, iso umrah sak anak putu, iso salat Masjidil Haram, iso salat Masjid Nabawi, iso ziarah ting makome Kanjeng Nabi lan kapan-kapan do kersake husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi